umroh dan haji niku ora kanggo kabeh wong, hanya orang-orang yang dimampukan oleh Allah. Man istata'a ilaihi sabila walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wong sing mampu, berarti sing ora mampu ya ora wajib haji. Lah terus apa endi wong sing mampu karo ora mampu? Mangke kula critakaken. Bapak Ibu ngapunten, Kanjeng Nabi dawuh, al hajju al mabruru laisa jazaun illal jannah. Haji sing mabrur iku ora ana balasan kejaba swarga. Niki ada seorang ulama berpendapat seperti ini, maksudnya al hajju al mabrur laisa jazaun illal jannah itu kemabruran haji niku sifatnya seumur hidup, ora kudu saknalika. Mulane wong kok iso haji seumur hidup, dia akan merasakan kemabruran hajinya. Mulane ngapunten, ana wong ndang muni ngene, wong wilo kaji ping bolak-balik tapi medhite iki lho jek utuh. Kuwi ora kaji mabrur, kuwi jenenge kaji. Teng mriki ya ana wong ngomongane model ngoten niku. Aja dibaleni. Ora oleh sampean ngendho kaji mabrur ki ora oleh. Riyen niku enten ulama ingkang ijtihad Bapak Ibu, nek ana desane iku wong beling, ana wong kok nakale gak karuan, diparani karo ulama niki. Kak, dalem Pak Yai, sampean gelem kaji Kak? Nggih purun, mboten gadah duwite. Tak kei duit mangkat to, karek mangkat. Kira-kira cara jenengan purun apa mboten? Purun sampeyan. Iki wong manakal iki mangkat kaji. Penggaweane bendina kopek. Mangkat kaji mulai mari kopeke. Jere wong-wong alhamdulillah hajine mabrur. Ana wong neh nakal senengane mabuk karo Pak Yai iki bandani, "Kak, sampean kaji purun, Kak. Iki lho duit purun Pak Yai mangkat mulai mabuke mari." Jere hajine mabrur. Ana wong desa liya nikah angsal niku, belinge dobel, ya mabuk ya kopek. Pak Yai niki dilapuri kali warga, Pak Yai niku lho enten tiyang mabuk ya kopek, jenengan ndang kajekno engko ndang mari. Tak bandani Kak ya ndang mangkat kaji ki duit, nggih berangkat haji mulai tambah dadi Pak. Nek kopek tambah ngimami dhek. Nek mendem tambah mandegani, tambah bandani. Jere wong-wong, "Walah Pak Yai nganggur nek kok ngajekno." Mboten. Tidak ada sing nganggur, gak ono sing nganggur, kabeh iku asline mabrur, cuma waktune gak saiki. Setahun tambah dadi, 2 tahun dadak tambah nemen Pak. Dinteni gak mari-mari. Jere wong-wong ngono ki lho oleh-oleh kaji nom ya ngono kuwi. Ngurung tuwa soale. Kaji nom tambah dadi. Akhirnya dinteni sampai 10 tahun ijek urung dadi, 15 tahun ijek tambah dadi, masuk tahun yang ke-17. Teng desa niku masyhur ana wong setiap nisful lail ning masjid iku ana wong tahajud, tapi gak ngerti sapa wonge, soalé piyambake nek sahur mantuk mangke jamaah salat bareng-bareng salat subuh. Dadi mboten enten sing ngertos niku sinten. Akhirnya Pak Yai niki sapa ya wong kok masyhure kaya ngono tapi kok gak ning sing roh kuwi sapa? Akhirnya Pak Yai niki nginjen piye rapi aku kudu roh wong kuwi sapa. Akhirnya wayah peteng-peteng piyambake niki badhe salam. Wong niki sing masyhur ahli tahajud niki badhe salam kalih Mbah Yai niki marot kemuli sarung, dirangkul, dicekrekno nganggo damar. Ditingali jebole wong sing tukang kopek mendem ki mang. Masya Allah nak mabrur ngenteni 17 tahun. Bahasanya teniki paham maksudnya? Kemabruran haji itu seumur hidup. Ana wong kaji Pak, medhit sak uripe, medhite ra karu-karuan. Lah ngono ki lho 7 dina saurunge mati, lumane ra karu-karuan. Kabeh dikeki petuk wong sumeh. Jere wong-wong Mbah Kaji wi kok maleh ya. Biasane kok judes, iki kok sumeh, biasane medhit iki kok luman. Bareng luman lagi seminggu mati. Oh berarti kemabruran hajinya seminggu sebelum kematiannya. Wes sing tukang ngendho kaji medhit prei. Kene apa? Manis tatoa ilaihi sabila. Kene apa to Gusti Allah niku milihi wong sing saged umrah, wong sing saged haji niku wong sing mampu. Ngeten Bapak Ibu.
faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Satu-satunya ibadah sing dipaedo Allah niku namung haji kalih umrah. Salat Gusti Allah nek ngelem ra karu-karuan. Poso Gusti Allah nek ngelem-ngelem sampai wa ana ajzibi, aku dhewe sing bales. Sedekah padha wae Gusti Allah ngelem. Tapi kene apa nek haji niki Gusti Allah kok maedo? Faman farada fihinnal hajja fala rafatha. Kowe iku nek wis ketatrapan wajib haji ya aja sampai rafat nglakoni barang sing jemberi. Ternyata satu-satunya ibadah sing kathah maksiat dadi bebarengan, ya ibadah ya maksiat niku haji. Sampean tahu nek wong korupsi salat, tahu ta ora? Tapi nek korupsi duit kaji sampean krungu ta ora? 35.000 jamaah First Travel gak sido mangkat. Urusan nih sampai dana haji le tahun 2017 diutek-utek sing ape dienggo bangun ratan, sing ape dienggo bangun tol sak piturute. Sing korupsi iku duit kaji atau duit salat? Kaji. Rafas. Sing dienggo makelaran ibadah kaji, Bu, dudu salat. Teng mriki enten wong makelaran salat. Ayo salat engko tak bayari, enten apa mboten? Tapi nek wong makelaran kaji enten apa mboten? Kata ibadah sing ana maksiate ya kaji. Mulane masih awake iso kaji aja mlete-mlete, ana maksiate cekane. Apa nek usum ape mangkat ngeten niki, Bu? Kene apa Gusti Allah sampai kowe nek mangkat haji wajib patrap manter haji teng sampean aja nglakoni barang sing jemberi. Ngeten niki KBIH kerjasama karo Kemenak ngoten niku kadang-kadang nek nare urunan terus. Kula wingi ziarah kaji ape eneng wong mangkat, mbah Pak Yai ngene iki, lha genyo sanguku ki lho ape tak nggo sangun tek, lha genyo urunan terus. Tak kandhani lewi ujiane wong kaji. Kowe nek wis siap kaji, masa kowe ngerti dibodoni kowe ora oleh gremeng. Fala rafatha wala fusuqa. Kowe nek wajib haji aja nglakoni barang sing fasik. Barang fasik niku jenengan nek umroh nek haji, Bu, ngapunten nek cilik kados kula niku mboten potensi nek teng mriko sing gagah-gagah kaya Mbah Mudin Agus niku bahaya. Gus Toni niku bahaya, awake gede dhuwur ganteng iki bahaya nek teng mriko. Jenengan niku mangke nek haji, Bu, apa neh nek wis tawaf di ring utama bawah. Masya Allah teng mriko enten wong Turki, ana wong Mesir, Yordania, ayu-ayu nek gak kaprah, Bu. Kula gadah rencang niki piyambake niku umroh pun boten kitungan, tapi nek haji pun ping kalih. Nanti kula sebut oleh karo wong tak sebut jenenge niku oleh. Rencang kula niku jenenge Mas Saifullah. Piyambake nek haji umroh niku nek tawaf boten purun teng ring utama pinggire Ka'bah, boten purun. Lah piyambake niku milih teng lantai 1. Nek boten teng lantai 1, lantai 2 tambah aduh ngoten. Tak takoki lah kene apa ngono, aku ora kuat, Kak. Aku iku tahu tawaf, Kak, Masya Allah ngersulo tambahan. Lah kok iso ngersulo? Lah wayah penak-penak tawaf subhanallah walhamdulillah ngoten niku untel-untelan dirangkul wong. Tak kira wong lanang, dadak wong wedok. Dirangkul wong wedok, bareng tak wasi iki lho, ayune ra karo-karuan. Wong Mesir mbah wong Yordania ayune bareng tak wasi lho, aku iling bojoku. Ya Allah, lah kok bojoku elek tenan. Iki nek tak terusno ki aku ngersulo terus karo bojo ngono, Jip. Iki tenanan tapi gak ning ngomongane cerita. Dan ini sudah dibahas dalam Al-Qur'an bahwa memang haji itu ada kefasikan. Ono kefasikan-kefasikan seperti itu. Wala fusuqa. Sing tahu kaji paling guyu oh iya tenan. Wala jidala. Nek sampean wis kewajiban haji ya aja sampai jidal, seneng para padu. Memang kalau di Madinah orang-orang Madinah niku ahli diyafah, wonge sumeh. Jadi kultur Madinah dengan Mekah niku benten Bapak Ibu. Wong Madinah niku kait riyen petani, lah watake wong tani niku apik. Alus apik niku watake wong tani. Tapi nek teng Mekah rata-rata 70% orang Mekah niku pedagang.
Lah wong dagang niku omongane roh dhewe, omongane bakul, ora ya dadi ya dadi ora. Delok sing sapa-sapa pasar iki, batik bakul rengkek di bakul cerewete gak karu-karuan. Sing guyu-guyu ketoke bakul lho. Nggih. Di Mekah wong bantah-bantah niku pun biasa. Apa neh polisi Arab niku Bu, nek empun masuk teng Jeddah, roh wong Indonesia niki untuk gregeten. Soalnya wong Indonesia niku dijak bahasa Inggris ya ora dunung, dijak bahasa Arab ya ora dunung, mau ngocang-ngacung ngetokno paspor karo visa iki. Lah kula niku nate ada orang Indonesia 3 orang, polisi Arabnya muring-muring, nek muni wailak bu wong Indonesia ki guyang-guyu kon ngaleh lu anggete gak cetha, kon ngaleh rono lu ora cetha, nganggo bahasa isyarat gak cetha, mau ngocang-ngacung nganggo paspor sampai wong Arab polisi ini muni wailak gak cetha, tambah guyu-guyu ciri didongakno. Aduh aku tak kandhani Bu, ciri polisi Arab wilak lho artine napa Pak ya niku? Artine oh cara kene yo dancuk ngoten niku lho asline cilaka kowe ngono dipisahi wong Indonesia yo ora cetha. Aku angen-angen alhamdulillah barokah bodho iki sampe dipisahi wailak yo ora cetha aku ngono. Lah niki ngoten niku nek ngerti timbul yang namanya jidal, apalagi ketika tahallul Pak. Di sana banyak orang-orang Badui, ketika ampun bakto sa'i baina Safa wal Marwa ngoten niku wis kesel-kesel keturunan rombongan kabeh wis nggo gunting, apa yang gunting moro-moro ndase sampean coba guntingi ngoten niku cara wong kene muring-muring napa mboten? Lah niku mboten angsal sampai sampean kok muring-muring berarti sampean hajine iku kurang sempurna. Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sampai niku nek wis kewajiban haji ya ora oleh nglakoni rafath, ora oleh nglakoni fasek, ora oleh nglakoni jidal nalikane tindak haji. Berarti angel. Lho kena apa to Gusti Allah kok nimbali wong sugih-sugih kongkon kaji ngeten. Kanjeng Nabi dawuh, al faqiru syainun indan nas wa azyanu indallah yaumal qiyamah. Wong fakir itu elek mungguh menungso, tapi wong fakir iku dadi perhiasan mungguh Allah sok dina kiamat. Bapak Ibu ngapunten benjing wong fakir-fakir, wong Islam, wong mukmin sing melarat niku karo Gusti Allah teng akhirat digawekno istana di atas para istana sampai melip-melip para malaikat padha takok, wong sugih-sugih padha takok, wong soleh-soleh padha takok, kae istanane sapa? Oh kae ngono istanane wong fakir, wong melarat sing ning alam donya tapi sabar nerimo. Nabi Sulaiman niku para nabi wis padha klebu swarga. Nabi Sulaiman tasik nglakoni hisab 500.000 tahun gara-gara sugih. Terus Kanjeng Nabi akhiru ashabi hisabuhum Abdurrahman bin Auf. Sahabatku sing paling akhir dihisabe iku Abdurrahman bin Auf, sebab Abdurrahman bin Auf sing paling sugih. Dadi wong melarat-melarat somben iku wis padha ning swarga, wong sugih 500.000 tahun cek nglakoni hisab. Penak melarat atau penak sugih, Bu? Aku bojoku ngandani ngene iki tak kandhani, Bu, penak melarat apa penak sugih? Sugih. Angel kandhanane. Terus Kanjeng Nabi wong melarat-melarat sampeyan nek kepengin haji umroh jere Kanjeng Nabi wong melarat mangkato ning masjid nalikane dina Jumat. Wong melarat kok Jumatan iku setiap Jumat dhek padha karo nglakoni haji. Wong melarat-melarat teko masjid saurunge qobliyah subuh ngenteni adzan, ngenteni imam sampai tenguk-tenguk ganjarane padha karo umroh, padha karo haji. Penak melarat atau penak sugih? Iki nek diterus-teruske, nek diterus-teruske wong sugih ku kecer iki. Kecer adoh karo wong melarat nek diterus-teruske. Akhirnya terus Gusti Allah iku nggawe dawuh, wong sugih-sugih sing kepengin sejajar karo derajate wong fakir sok ning akhirat mangkato sing diarani haji.
Mulane haji niku asline nggo nyalip sampean. Mulane iso nek ning wong kaji, wah gak popo. Lah sampean kok alah gak popo. Kuwi kanggo nyalip aku. Lah kok iso lah aku melarat tok dhek sugih, ora ngarah iso nyalip aku ning akhirat. Mulane Gusti Allah merintah wong sugih-sugih dikongkon angkat apa? Haji supaya sok ben keadilane Allah seimbang. Wong melarat ya oleh keistimewaan, wong sugih ya oleh keistimewaan. Tapi enten setunggal. Wong nek bakdo haji, bakdo umroh niku modele karo Gusti Allah niku diparingi izah kemuliaan sing beda. Najan enten politik konspirasi. Jadi teng ngriko-ngriko Bu masih wong umroh nek nimbali ya haji ngoten. Nek teng mriki wong umroh ra gak diceluk Pak Haji ya. Nek teng Mekah wong umroh lak diceluk ya haji. Lah ternyata panggilan haji niku namung teng Indonesia. Teng negara-negara lintur mboten enten al-hajj, mboten enten. Nggih. Lah niku ternyata ada yang mengatakan itu cara politik orang Belanda zaman dahulu. Perkara wong nek berhaji biyen iku melawan penjajah. Kiai Hasyim Asy'ari berhaji ngedekno NU, Kiai Haji Ahmad Dahlan berhaji ngedekno Muhammadiyah. Sapa Imam Bonjol berhaji melawan Belanda teng perang Padri sak piturute. Lah akhirnya kanggo mendeteksi niku piye carane? Akhirnya terus wong Londo iki gawe julukan. Nek eneng wong bar ko Mekah cara mendeteksi celuk ana kaji mulyake. Oh, berarti pimpinane keke cekelane nayoh. Iku nek cara politik konspirasi, tapi mboten. Orang-orang yang berhaji niki dimuliakan oleh Allah sampai kemabrurnya hanya seumur hidup, tapi sak mulya-mulyane kaji jek eneng ibadah. Mulane apike ibadah sing bangsa maksiat, apike kaji niki perkara ibadah. Niki sakderenge kula lajengaken niki tabarruk dateng wulan Zulhijjah niki. Wulan Zulhijjah tanggal pinten benjing niki? Benjing sakniki tanggal pinten? Selone. Wis pokoknya aja lali tarwiyah Arafahe. Nek tanggal umum iling nggih. Pokoknya aja lali tarwiyah Arafahe nek tanggal 1 benjing tanggal 20. Sakniki tanggal pinten? 20 Agustus. Berarti mangke dalu niku tanggal 1 besar. Aja lali poso. Tanggal 1 besar niku mangke dalu. Sampeyan gak mbok iling-iling kok. Lah niki tabarukan kangge Zulhijjah niki monggo kula jenengan mau sholawat talbiyah. Mugi-mugi ingkang haji tansah dipun slametaken dening Allah. Amin. Ingkang dereng saged umroh lan haji saged cepet ndang nyusul. Amin. Sing penting jenengan dungane ingkang khusuk mangke. 10 tahun yang lalu keluarga kula niku termasuk keluarga fakir sami. Keluarga fakir. Ibu niku mboten kaya-kaya gak ngarah mungkin roh Mekah. Tapi kula paringi motivasi, Mbok, roh Mekah iku nek ndonga karo Kanjeng Nabi insyaallah cepet. Perkara donga sing ora ngarah kaling-kalingan niku ndonga selawat. Mulane iki enten selawat jenenge selawat talbiyah. Monggo diwaos sareng-sareng, kula sing mimpin jenengan mangke saged nerekaken ngamini kanthi ati ingkang khusuk muga-muga ndang cepet ditimbali Allah. Amin. Jadi ditimbali Allah ora mati tok lho ya, ditimbali Allah wonten Baitullah. Allahumma al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Monggo labbaik labbaik
syarika lak innal hamda matalak wal mulka lak kalak innal hamda matalak wal mulka lak ya rabbi zamzam wal maqam warluqni wal baitil haram salli ala khairil anam wal ali was-sahbil kiram salli ala khairil anam wal ali was-sahbil kiram labbaik labbaik kalak innal hamda wan ni'mata lak wal mulka lak kalak innal wan ni'mata lak wal mulka ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana kun aunana lil haji bil baitil haram ya rabbana kun aunana lil haji bil baitil haram labbaik labbaik kalak innal hamda matalak wal mulka lak kalak innal hamda wan ni'mata lak wal mulka ya rabbi salli wa sallim ala nabi khairil anam zurna Makkah wa ila zamzam Muhammad alaihi salam zurna Makkah wa ila zamzam Muhammad alaihi salam labbaik labbaik innal hamda matalak wal mulka lak kalak innal hamda matalak wal mulka lak waj'alhu hajjan mabrura waj'alhu sa'iyan mashkura waj'alhu dhanban maghfura waj'alhu umratan maqbula waj'alhu dhanban maghfura waj'alhu umratan maqbula labbaik innal wal mulka la syarika lak innal wan ni'mata lak wal mulka lak bijahi mustafa rasul wajud bina wa bil qabul
sahilna husulal mas'ul qaribna bu'danil ma'mul sahilna husulal mas'ul qaribna bu'danil ma'mul labbaik Allah syarika lak innal matalak wal mulka la syarika lak innal wa ni'matalak wal kala syarika lak. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Najan haji umroh niku enten potensi maksiat, tapi bolak-balik Kanjeng Nabi niku ngelem-ngelem salat teng Masjid Nabawi iku luwih apik tinimbang salat neng Masjid Adam kaceke 1000 rakaat. Sampean sholat ning kene 1000 rakaat, ning kono mung sak rakaat tok. Sholat ning Masjidil Haram tambah luwih gede. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, siapa yang masuk di pertamanan surga, ada yang namanya raudhah. Raudhah niku biasanya wong-wong nek ngulang. Raudhah niku tempat yang dulu kamare Siti Aisyah. Antara kamarnya Siti Aisyah dengan Masjid Nabawi, antaranya itu namanya raudhah. Siapa yang masuk ke dalam raudhah, maka sungguh dia telah mencatatkan namanya di surga dan dia telah masuk di taman surga. Lah, kamar Siti Aisyah niki sakniki damel makam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi masuk raudhah niki demi Allah angele gak karu-karuan. Ana wong sing nganji rong dina rong bengi yo ora iso mlebu-mlebu. Ana wong kepingin mboten saged-saged kranten saking tempatnya sempit umpel-umpelan. Nek wong-wong darani sing raudhah iku pokoke piye? Pokoke Masjid Nabawi karpete abang kabeh. Lah sing raudhah iku karpete ijo. Dadak wayah sampean mangkat rono dadak karpete diganti. Raudhah niku pokoke panggonan antarane Masjid Nabawi karo makam Rasulullah. Itu namanya taman surga. Kula riyen ngapunten saged mlebet raudhah niku mboten nyangka. Soale kula niku ndamel kursi roda. Bareng teng kursi roda niku wayah jamaah salat zuhur. Duka kanca kula niku pripun? Kok kepengin ninggal kula? Akhire rencang kula gangsal niku kelangan kula niku. Tapi kula nggih namung wiritan, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Pokoke karek pangeran. Mati urip nek ning Madinah, wong haji wong umroh iku umpama mati ning kono ya mulya ya bejo, umpama ning omah ya bejo, mati ning kono ya mulya ya bejo. Kula mboten mikir. Terus enten niku polisine sing jaga Masjid Nabawi ini, kamu mau kemana, dengan bahasa Arab fuskahnya. Saya nggak ngerti mau kemana, tapi hati saya ingin menuju raudhah. Lah kok gak ke sana, saya ditinggalkan teman-teman saya. Akhirnya masya Allah polisi Madinah niki berabak bu. Kamu ngerti nggak, Madinah itu kotanya orang yang doif. Madinah itu kotanya orang melayani siapapun yang doif. Kamu mau kemana? Raudhah. Kalau niku disuruh ke kursi roda, dimasukkan ke dalam raudhah. Wes ora antri ora apa, langsung. Bareng tau raudhah niku kula melengak teng pojokan, dadak ana kanca kula ning pojokan. Wah, bocah gembendeles ning kono aku. Kula niku berabak kula niku ridho. Mulane jenengan nek haji nek umroh kok angel mlebu raudhah, golek ana wong sing nggo kursi roda, surung kok ora ngarah dihalang-halangi. Tapi aja kandakno wong-wong lho, kok kandak wong-wong. Iki rahasia e. Nggih. Tapi memang raudhah itu untuk orang-orang yang dhaif, untuk orang-orang yang lemah disediakan 24 jam, mboten ngarah diusir. Esuk nek sampean ape mangkat haji umroh, pokoke aku golek koncoku sing kursi roda, tapi pendak jak ning raudhah. Insyaallah digampilke di Allah. Allahumma amin. Pun